Tetela murah kabeh demen kang diatur winata rintik-rintik kang asile werah harjane negari. Ayo. Mula apa-apa ki ora sak penake dhewe. Sak madya wae ya. Ha iya. Ayo kok ngerti kowe kok. Wektune ndak selak ngoyak lakone mburi dawa. Ya, aku. Diganti pelok. Barang. Ya. Sapa sing nembang? Dandang kula bandhet sing nyuwara Mbak Orisa. Ya, tibake gugur gunung. Ya. Orisa ini adalah digugur maksudnya. Nganti meletus saya. Ya, ayo. Nena. Luapan Mahmah. Gunung Merapi iki saiki nyemelang ya. Iya. Yogya Nira karane mudun ki mining-mining aja. Kang para jure lamun bisa watak ki ra iso mari aja. Nek watuk ki bakal mari. Watak wis ra iso mari ya to ayo. Samiyanu lado Puspitang modono yang mantra sarwarukma teranggen manik nara Banyo kang so merah kenyaring teco laliwaran lerki sisiring tati wimbo kekandha mre Maruto Mando Supono mati luwih ana sasi mintan ingsun jagat wasisaning Ubadawa Kakang Pati Udawa ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun biji mangarsama ana ngarsaning ingsun Kakang Pati Udawa dioji semban kula wanter sabda pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndrawati miji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan
wonten ing Jawi saged kuwatos sing manah pindurun salombo pinanjering alun-alun katemping Samirana kumitirat caruk maras nang sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan ing abdi kepatihan cumadung dawuh sinuwun semban kula Kakang Pati Udawa iya kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Ndarawati Kakang Patih Udawa menawi paduka mencipta tata rakiting praja sinuwun sedaya boten badhe nguji wani para kawula sami sayek sepo kapti akare luhuring nusa bangsa tuwa negari Ndarawati medhaipun para diperjurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggep unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna jimat semban kula diweji Ndarawati ora liwat pakareng ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ngadhep ngarsaning ingsun sampun boten kirang mregi wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa prayogakna nggone ngadhep Kakang Patih Udawa kawula nok-nok nuli kasinggihan sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki prayogakna nggone ngadhep ora ngarsanipun Kakang Yayi Ngarep Ruci sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Setyaki Kok Prabu maupun dalam sasampunipun keparang kula aturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu iya Dimas ingsun nampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampan ana Yai Setyaki kula pendika jimat paripin dayana ing kasantosan tangga dene atmajan ingsun kulup samba prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun rama kawula nggih Kanjeng Rama Prabu sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabdi antara paduka Kanjeng Rama Prabu namung dalam saksamunipun keparang kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra pun Samba kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu iya nggih Samba ingsun tampa karya bombong tiasingipun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampan ana kula pun dinggo jimat paripik dayana ing kasantosan Rama anak anongan indita bocah mursid isa miku aja mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhep ning pangucap nanging kababare dadi pakarti kulup setijo atmajan ingsun Raju Trisna padha raja sak prapanira nggih setijo Boma Narakasura menamit pasang Kalimantabi tinebina ila duni dumawing tawang tuwak Rama Prabu menawi paduka ndanggo dhateng piswanipun ingkang putra pun setijo suwan kula tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna boten manggih alangan setunggal menapa Rama Prabu keparang kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekipun ingkang putra pun setijo kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu iya nggih ingsun nampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampan ana lha pundi kok jimat paripik dayana ing kasantosan nuwun sewu Kakang Mas kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ingkang rayipun Samba kadangipun Kakang Dimas Samba iya siati ngaturke dedirawan pun Kakang wis tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana lha pundi kok jimat paripik dayana ing kasantosan nggih katuran kalaharjan rawuhipun Anggir Setijo Boma Narakasura wonten negari Ndarawati nggih Paman Setyaki tansah pinantu ing Suka Basuki sowan kula niring sami kula ngaturaken bekti kula kunjuk paman kula tampi dawuh sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih sampun boten kirang prayogi Paman Ngarep Ruci katuran karaharjan rawuhipun nggih ingkang mawa ing Widara Kandhang Siwa Patih Udawa tansah pinangan kawidadan sawanipun ingkang putra bekti kula kunjuk inggih kula tampi dawuh sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Siwa Patih Udawa sampun boten kirang prayogi sawanipun ingkang putra pun setijo kula atmajan ingsun setijo gawe kaget penggalin pun Rama dayana parigawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan sowan ngabiyantaraning pun Rama ing Ndarawati upama ta ana atur ing bakal silaturahmi marang pun Rama para gage matur kula ana parigawe apa nggih Narakasura sewu-sewu rapatanipun ingkang putra tadah wadana Rama dene sowan kula boten cecak ingkang sadèrèngipun kersanipun paduka Kanjeng Rama kula sadèrèngipun ingkang putra pun setijo munjuk atur wonten suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Rama kepareng ngalubirna si samudra pangasami dhateng ingkang putra pun Narakasura kaya isih gedhe palimarman ingsun tumrap sira kula setijo Boma Narakasura ingkang luwih gati marata gage matura yen ta ana pancen wujuding pamutah saka anak lanang ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah apa to dadi panyuwunira kula atmajatku Raju Trisna upama wong atuwamu Ndarawati bisa ngleksanani mesti wae ora bakal suwara penggaling pun Rama ing Dwaraka matur sembah sewu luntat Bapak Pindhan ingkang sepisan keparang kula munjuk atur ngarsa paduka Kanjeng Rama angka kalih estunipun sowan kula menika badhe nyuntak dhateng gegembolaning raos kula sakathahing raos ingkang sampun ora suka menika wau badhe kula aturaken dhateng jengandika Kanjeng Rama namung sampun ngantos dina tungkap anggen paduka badhe nampi aturipun ingkang putra pun setijo Boma Narakasura
menawi wonten suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Rama klilang ana ingkang putra Radi Mingset anggen kula munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ingsun lilan inggir Narakasura Andra ingkang Puswita kasiling samirana mre sekang katung nas tandanya maweh raras retnaning driya sewu-sewu apatanipun ingkang putra Tadawadana naten estunipun kula menika ajrih kaliyan wisesaning Nalindra Indrawati inggih menika tiyang sepuh kula piyambak nanging menawi kula ampet wonten salebeting dodo dangu sang-saning dagu badhe ambaledak tartemtu namung badhe damel cintrakanipun ingkang putra piyambak setijo kula maring adhawuh semune rada wigating kono bakal munjuk atur marata gage pun Rama nedya midhangetake Rama nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan nyuwun dunging samudra pangaksami ingkang sepisan jagat menika sampun dados pasekseng sedaya para kawula Ndrawati lan Raju Trisna miwah titah sak donya menika sampun sami priksa bilih sedaya menika putra pambayunipun Nalindra Indrawati panjenengan menika tiyang sepuh kula piyambak panjenengan menika sudarma kula ing wajib kula aosi ing wajib kula beteni napa mugi antadosna ing kawuningan estunipun raos menika sampun dangu kula raosaken ingkang saknyatanipun nadyan kula menika sampun dipun kondangaken putra Indrawati nanging pangraos kula jebul sak mangke raosipun ingkang putra Raju Trisna nadyan kula menika anak Ratu Indrawati ning rasa kula kaya dikualonake raos kula menika kados dipun kiwakaken dening Kanjeng Rama menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten Rama mboten maiben bilih kula menika dados Nalindra peparing paduka negari Raju Trisna menika awit peparing paduka Kanjeng Rama nanging menapa inggih anak menika namung cekap dipun cekapi babagan derajat pangkat tuwin kadonyan saking pangraos kula mboten ingkang nami putra menika kedah nampi sih katresnanipun tiyang sepuh monggo nyatanipun sareng kula dados Nalindra wonten Raju Trisna kula menika ngraosaken bilih tebih raos tresnanipun Kanjeng Rama dhateng putra pun setijo menapa kula aturaken menika mawi dasar kasunyatan ingkang sakula unjukaken rasa paduka Kanjeng Rama dasar menapa kula sira matur kaya mengkono piye dasar kula Kanjeng Rama menika menawi metang babagan kewajiban lan kulawarga nyuwun pangapunten estunipun kekalih menika kedah sak praju sak tundha sak bilik-bilik tegesipun kedah adil samukawisipun kewajiban iki kedah dipun lampahi nanging kulawarga ugi kedah dipun gatosaken menika ingkang nami adil nanging tumrap kula menapa ingkang tindakan Kanjeng Rama menika nata boten adil liripun kula matur kados mekaten kulawarga dipun kiwakaken nanging kewajiban panjenengan tengenaken menapa to sababipun kula matur kados mekaten Kanjeng Rama menika menawi kaliyan pepundhen kula para Pandhawa paman-paman kula para Pandhawa mandhapipun kaliyan lancur Pandhawa menika tresnanipun ngungguli dhateng kulawarga piyambak menapa kula aturaken menika napa sampun marambah makaping-kaping kula menika nggayuh kanugrahan kula menika nggayuh wahyu Rama pirsa piyambak bilih ingkang putra Raju Trisna ingkang anggadhang tumurun ing kanugrahan nanging sepisan kemawon Kanjeng Rama menika dereng nate mbebantu dhateng ingkang putra ingkang dipun tengenaken namung para Pandhawa langkung-langkung inggih menika kadang kula ing pringgondanipun Gatotkaca menapa Kanjeng Rama tasih kemutan nalika kula rebat wahyu prawiraning rat cetha bilih menika ingkang gayuh Nalindra kalih Nalindra Pringgondani lan Nalindra Raju Trisna lan sedaya sampun kuninga bilih Ratu Raju Trisna menika putra panjenengan piyambak namung emanipun Kanjeng Rama mboten belani dhateng kula nanging dipun belani pun Gatotkaca nuwun sewu mboten nama kula menika badhe ngobak-obak dhateng katentreman negaring Ndrawati tuwin penggalih paduka mboten
namung menapa kula aturaken menika saknyata mawi dasar-dasar kasunyatan lan mugi dados penggalipun Paduka Kanjeng Rama menika sampun marambah makaping-kaping langkung-langkung nalika Kanjeng Rama mutusi perkawis bumi Tunggarana sinten ingkang nandhang kewirangan ingkang nandhang wirang ingkang putra pun Setija nalika semanten Kanjeng Rama bebantu dhateng para Pandhawa menapa boten ateges panjenengan Kanjeng Rama menika sampun wungsul wangsul ngorek-orek dhateng ingkang putra piyambak pun Setija Bumarara Kasura mila babagan perkawis menika kula menika namung nyuwun pengadilan kula menika namung nyuwun sepados Kanjeng Rama menika madhep jejeg minangka dados tiyang sepuh ingkang sagedipun pundi-pundi ingkang sagedipun sembah dinten sak mangke anggen kula nyuntak dhateng kegemboraning raos kula menika kula jumbuhaken kalian menapa ing badhe kula gayuh kula nampi sasmitaning Jawata bilih kelenggan sak mangke dewa badhe matedhakaken inggih menika Wahyu Senopati kula sampun sowan Kanjeng Hyang Nagaraja dawuhipun Kanjeng Hyang kula kedah matur dhateng Resa Paduka Kanjeng Rama sak gedagan menika menawi Kanjeng Rama tasih ngawrataken dhateng para Pandhawa menawi Kanjeng Rama tasih ngawrataken dhateng lancur-lancur Pandhawa sampun boten wonten ginanipun pendak dinten kula asok bulu bekti glondong pengareng-areng lan sampun boten wonten ginanipun Setija menika ngaosi dhateng Paduka Kanjeng Rama tuluh boten wonten gunane kula sowan wonten Garindrawati nek nyatane anggen kula deku-deku menika botenipun nanggep dening jengandika Kanjeng Rama Prabu Indrawati menawi jengandika boten saged asung sak biyantu dhateng putra pun Setija anggenipun gayuh Wahyu Senopati supados sak mangke badhe kula lokaken wonten ing jagat Ratu Indrawati madhep dhewe Traju Trisna madhep dhewe ora ana tancepe bapak karo anak Caca muntapir ketat duka yayasinipe Petro kocak mundarandir Pitut nyomangon coko wadanani rombaraneng kaya kembang murawari sinabet tomrang segeteng sinabet tomrang segeteng bemedal tahanane ing ngir nuwun sewu sareng kula midhang ketaturipun hampir setuju sajaipun jengandika nglepataken dhateng ingkang Rama nuwun sewu nggih ingkang Rama menika Nalindra Indrawati monggo menika nedheng wonten ing pasewakan sinepa sanggaring para kawula semanten kathahipun mbok inggih menawi wonten perkawis kula warga dipun rembak madani kedatun pepanggihan catur netra menika sami kemawon jengandika anggen Setija menika memirang dhateng Kanjeng Rama inggih menika Para Prabu Indrawati tur malih menapa jengandika ngendikaken menika restu marang panjenengan nanging boten restu marang bebrayan kuwi boten restu marang ingkang Rama Indrawati paman nuwun sewu kula boten rembakan dhateng jengandika paman sowan kula menika sowan dhateng tiyang sepuh kula sampeyan boten sampe melu perkara niki perkarane anak karo bapak yen pancen bapakne wis ora mituruti kekarepane anak ganane apa kula ngabekti karo wong tuwa menawi ngaten jengandika tegesipun badhe wantun dhateng tiyang sepuh nek wong tuane wis ora ngerti karo anak gunane apa tak ngabekteni gunane apa tak aosi yen perlu Setija wis dadi ratu ning Traju Trisna aku ora wedi karo sapa-sapa nggih rawuhipun Angger Setija menika ateges namung badhe damel geger kawontenan Garindrawati monggo nyatanipun senjaki menika sinambilan pakaian menika dados Senopati nek pancen ngarep butek banyu bening kahanan Garindrawati mungsuhe dudu Ratu Indrawati nanging mungsuhe Senopati Indrawati kula wis wani tekan kene ora wedi karo sapa-sapa sapa sing parangi karepe Naraka Kasura ya Setija rawe-rawe badhe ngrantas marang-marang badhe kula putung la ngaten boten wonten iki papanipun tiyang neter katidayan kula cobi wonten jawi monggo kula dherekaken Setyaki Dimas ora usah dadak mubal babal kanopso ning sira Yayi Setyaki sirepen nganggo tirtaning kesabaran sirepen Yayi yen to nganti katemaning kaya mengkono iki mengko kriwikan dadi grojogan geguyung dadi tangisan nyuwun pamunten sampun boten kiyat ngampah dhateng seseking raos kula sampun boten saged kiyat duwa dhateng mubal babalipun manah kula Koko Prabu sewu kalepatan diagung pangasami ora dadi ngopo perkara iki wajibe dirembuk ing apik-apik aja nganti dadi dardah antaraning kula warga mengko ndak ora prayoga nuwun sewu Kanjeng Rama dinten samangke kula nyuwun keterangan ingkang gumathuk lajeng kados pundi anggen Paduka nggadahi kesagahan kuwi anggen Paduka badhe paring dawuh sagah lan botenipun bantu anggen kula gayuh wujuding Wahyu Senopati Koko Prabu Setyaki piye kedah nglenggahi Bawa Laksana nyuwun pamunten nadyan menika putra ning nek pakartine ora becik mestinipun panjenengan tiyang sepuh kedah ngemutaken sing jeneng anak wis mukti ngawi Bawa Nyakrawati luwih-luwih wis dadi ratu kudu luwih tembung apa bebek mentas awake dhewe aja gampang sumindhe marang panguwasaning wong tuwa wis dadi ratu
wis mangreh para kawula nggayuh apa-apa dadak sambat wong tuwa. Apa awake dhewe lempoh, apa awake dhewe ora iso rumagang, apa ora iso mikir. Ing atase wis dadi ratu kok dadak njaluk pambiyantuning wong tuwa. Iya, Dimas pun kakang ngerti. Tan samar pamoring sukma sinukma ya winah ya ing asepe. Sumimen telenging kalbu pambukaning warana. Dedreg madyaning pasewakan negari Gurwati. Nalika semanten dintrem sadaya para nayaka tumungkul ing kisma jret lawan wisisaning nata ing Dwaraka. Midhanget aturipun Alendra ing Traju Trisna Prabu Setija Boma Narakasura. Nalika semanten dadi kodheng sutaning galih nata ing Dwarawati kedadak geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana mancan kurang Gajah Mada saka wonten kejawi namung. Utusan saking negari Ngamarta nggih putra ing Jodipati satring jangkar bumi Raden Hanantara Jaya ing ngrepeh pindha sata matarangan. Sinowati jagat pinari among mbak lumembak ombak ing samudra amreng harta denjengan Niwang Sukmana mati wiwit ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ora pangling iki kaya sawani atmajaning sun jangkar bumi Antarja nggih bocah bagus padha kanthi harja sapraptanira kulub naga Bagindo menawi pasang kaliman tapi bina-bina ila dene dumawahing tawang tupak Kanjeng Prabu ingkang putra sowan kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Prabu Indrawati ya kula ingsun tampa karya bombong tyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana punika jimat paribik dayana ing kasantosan kadanipun Kakang Dimas Antarja padha raja saprapanu yayi nggih Kakang Mas Ombo tansah pinanggan kawidadan sowanipun ingkang rayi kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas iya yayi ndak tampa pangestunipun Kakang tampanana kula punika jimat paribik dayana ing kasantosan nggih katuran kalaharjan rawuhipun nggih Antarja Paman Setyaki pinanting suka Basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dipun sekecaken anggenipun lenggah
sampun boten kirang prayogi paman. Nggih katuran karaharjanawipun Angger Antarja Siwapati Udawa Wilujeng bekti kula kunjuk iki kula tampi dipun sekecaken sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara Kanjeng Wapati Udawa. Antarja wonten timbalan Bu. Ana wigati apa nggih kula? Yen pamancen diutus dening Pepundhen Pandhawa mara gage matura. Wigatine apa? Nanging yen to sowanira iki saka karsanira pribadi mara gage matura ingkang tetela. Awak Mindrawati medya ngangungke jangga nilingake karna. Sampun dipun parengaken munjatur wa. Ya wis ndak keparengake nggih beri matur sembah nuwun. Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika wale-wale menapa? Mboten saking ingkang putra piyambak. Anggenipun gadahi pikajengan sowan ngersa paduka Kanjeng Prabu namung dapur dipun utus. Inggih menika Pepundhen Pandhawa mliginipun Kanjeng Rama Jodipati. Mugi dados mung kawuningan. Nalika semanten panggihan ageng madyaning datu ya negari Ngamarta sami ngrembak anggenipun para Pandhawa badhe napakaken inggih menika kanugraha lajeng sababipun menapa dene paduka Kanjeng Prabu boten kepareng rawuh wonten negari Ngamarta wa Prabu Ndrawati jagat wasisaning ibata wayah para jagat Antarja wonten timbalan ya ingsun ora bakal selak marang kewajiban jernyatane nata Ndrawati iki menapa dadi suwing para kadang Pandhawa lan pengayomaning para kadang Pandhawa kasinggihan mekaten menapa kang dadi dawuh parentahing Kyai Prabu Darmakusuma nata Ndrawati mung ngestokake dawuh nah ngaten jumeplung raos sing manah kula dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Prabu nanging kusik ya nggih ngerti ya namun sejatine negara Ndrawati medeng nandhang ribeting para kawula mongko sira wis ngerti lamun nata Ndrawati iki menapa dadi nalindra ing Dwaraka mau abang biruning kanan praja Ndrawati amis baji ning negara ing Dwaraka kuwi dadi tanggung jawabe nata Ndrawati mau kang sangka kuwi budaling awakmu ing Ndrawati ora bisa bareng sak lakumu mengko sawise aku bisa maranata tentrem negara ing Ndrawati aku bakal sumusul prato ning Praja Ngamarta waduh lajeng pinten candra laminipun anggen kula ngarantu dhateng rawuh ngandika Kanjeng Prabu kaselak kula nampi dukanipun Kanjeng Rama Jodipati wa Kanjeng Prabu ing Ngamarta sedhi Antarja wonten timbalan dina samengko ora nganti sak candra ya mung ana hitungane nggone ingsun bakal ngrampungi pakaryan Ndrawati monggo yen wis rampung pakaryan Praja Ndrawati ora genti tapak daya-daya awakmu ing Ndrawati bakal sumusul ing Praja Ngamarta gendong menika menawi tasih alit nek wis gedhe dituturi barang sing apik dituturi iki sing elek kuwi sing apik sing elek aja dilakoni sing apik kudu dilakoni niku wajibe wong tuwa nek wong tuwa tansah gunggung karo anak apa-apa dituruti apa-apa disembadani anak ora bakal tumangkar pikirane ora bakal merembyah tangane ora bakal iso jangkahake suku tan murunga namung semene dateng panguwasaning wong tuwa ora kowe kok muni-muni iki ngapa to lah kowe kuwi senopati aku ki nalendra aku ki ratu ning negara Ndrawati lah kok dadi ratu kok dunek-unekke senopati kajengipun gunane apa lho suwita karo ratu sing pambegane elek kok sik to sing pambegane elek sapa kowe lho sampeyan aku menuruti karepe anak sampun ngoten mawon dirembuk sedina wujud ora bakal ngrampungi karepmu yen sampeyan isih nyembadani karepe Stijo wiwit dinten iki kula selek li dadi senopati tegese kula wis dudu senopati Ndrawati dudu nayaka Ndrawati lho kowe ora dadi nayaka Ndrawati tegese ora suwita kawan aku mboten ora dadi senopati tegese kowe nyelehake pangkat senopati mboten wis ikhlas gunane apa melu ratu watake elek upama dosa ora mangkang nangkane gabul pulute Udawa ngapa kok namung pindah nggen namung pindah nggen kok nyampari gelas lho iki kajengipun nyatanipun kula kepengin pindah nggen napa sing ngendika Kyai Mas Tyaki menika tumrap kula leresang kula dinten samangke mboten namung setunggal nayaka sing ora cocok karo pambekaning Ratu Ndrawati madane ingkang abdipun Udawa nek pancen sampeyan sinuwun ngringsang ingkang putra Raden Setijo kula nggih mboten ajeng dados patih Ndrawati lha dalah iki malah do metu iki piye ta iki Setyaki moh dadi senopati Udawa moh dadi patih ya wis apa mbok kira Ratu Ndrawati gumantung karo kowe ngono apa piye Ratu Ndrawati iso madeg jejeg tanpa Setyaki tanpa patih Udawa nek pancen kowe ora gelem dadi senopati ora gelem dadi patih ora apa-apa ayo kene pangkat senopati tak suwun pangkat patih tak suwun monggo kula aturaken tangan kula kali monggo kula aturaken tangan kula kali semangke ya padake dume aku njupra dadi patih ora iso mangan Udawa wong gaweanmu ki mung patih kok wenehke aku iki arep nyambut gawe apa ha sakarepku sampean kok ngurusi kula kula tesih duwe kibot siji
dadi nggo obat-obat ngedeke pos rondo. Kok ngedeke pos rondo anu niku jenenge niku lho sing urgent tunggal. Ndak tak golek penyanyi bojo kula. Bojo kula isane kena mung cecak rawa. Cecak rawa anggere ping 4 wis nganti celeke kaya raja macam. Ya wis ora apa-apa. Wis nek ngono tetepo nata Ndarawati ora duwe Setyaki, ora duwe Udawa. Dipun sekseni jagat sayenipun kula mboten ajeng dados nayaka Ndarawati. Pun ngaten mawon. Dipun sekseni jagat sayenipun kula mboten dados patih Ndarawati. Ya tak tampa ora dadi ngopo. Ning aku njaluk dina iki aku bakal kondur ngedaton budalna kang padha sebo kajenge budal piyambak-piyambak. Lho kok kajenge budal piyambak-piyambak? Kula niku wis dudu patih. Sampeyan wis ora duwe wenang mangreh kula dawuh kalian kula. Wong wis dudu apa-apa kok dawuh bener. Udah apa-apane kok dawuh. Sombo, ngono maring dawuh. Budalna kang padha sebo, nggih wis tak dawuh. Pengen dijotosi yo budalna. Pengen duduki yo budalna. Wong paling bener Rama, mboten sagah. Lah piye kok ora sago? Menika Maman Setyaki mandeng kula terus Rama. Wong bocah ora ngerti apa-apa kok ya diancam. Kajenge. Sapa sing wani nata Ndarawati tetep tak ancam. Oh lah kok wis kaya ngono ya wis sakarepmu, sakarepmu. Sakarepmu Setyaki. Ning apa ya tumon ing ngatasé kowe iki ora dadi nayaka Ndarawati kok isih mbegogok ning ngene iki. Kowe ngenteni apa? Ora ngenteni apa-apa, yo pamit. Sombo, pamanmu wis ora ana, wakmu Widara Kandhang. Wakmu patih ya wis ora ana, budalna kang padha sebo. Kula namung nistaken dawuh. Nyun pamit madhal pasinan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menapa pendhapi menika reget nggih Rama? Lah ngapa to? Kok wonten krikil ingkang tekan mustakanipun ingkang putra? Mbok menawa kuwi mung saka gemaling Pendhapa iki ingkang wis rada tuwa. Oh ngaten. Iya. Budalna kang padha sebo. Ingsun kundur kedaton. Kula namung istakan dawuh nyun pamit madhal pasinan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Udawa kuwi nang kono ki napa? Iya lho mbandem Yangkir Sombo iki. Ya kurang budal iki padha kok plinceng saka kene. Nyun pamunten Rama, menika kok saking mainem kula pokal damelipun Siwapati Udawa. Karang wakmu Widara Kandhang kae ketoke patih ning kelakuane kaya dene kawula. Lah kaya apa? Kaya apa? Wis konangan galuk-galuk. Aling-aling ana ing tembok pisowanan kae galuk. Ora ta ya dadak nganggo brangus barang cangkeme. Ya wis, aja kowe aja kowe. Iki kula ajir Rama ya wis. Mbah, wonten dawuh. Maju kene. Mriki wis tak dawuh. Sombo ora wani mbudalke Wadyabala, kowe tak dawuh mbudalke Wadyabala wani ora? Wonten. Pengin ana tantrimane Patih Udawa apa dene Setyaki? Raden Setyaki menika menawi kula percaya digdaya. Patih Udawa menika digdaya, nanging sinuwun boten prisa. Setyaki menika kawonipun kaliyan kula. Lho, apa iya? Nggih. Udawa menika kawonipun kaliyan kula. Menguni penghijauan kok ngegat-gate ora? Ha iya, penghijauan mula jroning kedadian kaya ngono kuwi janjane aja tok terus ayo padha ngulir budi dipikir nek menebang pohon ya jangan sembarangan. Tak kira nek sembarangan ki mung buang sampah ya. Nggo. Kuwi jangan buang sampah sembarangan ning negara kuwi iki aja ngawur. Lho, mergo kuwi penyerapan air. Nek uwite ditegur entek-entekan ya kuwi banyu terus nganti kaya ngono kuwi mbludak ora karo-karuan. Cacat mulai dilembangke. Ayo. Dibukani saka bunang ya. Men kepenak kur ibu-ibu waranggana ya men muni kabeh men nyambut gawe kabeh. Dados
badan yo reng ayo yen kong sia bebayane pagunungan rinosaan kongsi gundul kabeh ninong eleng-eleng bebayane ninong erosi kang akibate mahanani banjir sakiwa tengene mula becik ditanduri Kang Datel mbok dipisah Kang Datel murah kabeh demen kang diatur winata rintik-rintik kang asile werah harjaning negari ayo mula apa-apa ki ora sak penake dhewe sak madya wae ya ayo kok ngerti kowe kok wektune ndak selak nguyak lakone mburi dawa ya aku diganti pelok barang ya sapa sing nembang dandang kula bandhet sing nyuwara Mbak Orisa ya tibake gugur gunung ya Orisa ini ora digugur maksudnya nganti meletus saiki ya ayo nena luapan mahmang gunung Merapi iki saiki nyemelang ya iya Yogya Nira karane mudun guys mining-mining aja kang para jure lamun bisa watak ki ra iso mari aja nek watuk ki bakal mari watak wis ra iso mari ya ayo samiyanu lado tu engoni cari tane carane iki ngomah ndek kulkas ya golek kulkas yo aja ya antale sastra Mbahne Patmi bapakne sastra pahit dukung lho terus men ra apa-apa ing mas wah ya ngene iki sing marahi jeneng ing mas piye iya piye aran patih sengkuni aran patih su wanda lala lala nipun kang kinalung tripra ara kuna
nek swara gedhe ori saking paling kaya ayo kerkasa le nyuwara iki karang swara gulu urune kang tenan tapi nuhun ya purune kang tenan apa ora penak ditibake sarung jagung kok nak apa tetep kubur gunung ya ya ora di gugur wis saiki nyemelange iya ya coba berarti kur ya kur tuh dulure ding dong dadung ta ya iki sing kaya rada gayeng apik iki maune ya kejaba saka kuwi gugur gunung kuwi iso ditindakake nek wis sabare nglakoni merti desa bersih desa heeh apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa mulai atau super sakit pria aku mantan karya oh enak kan terus ayo terus ya ndak kentekan wektu wis jam 3 kurang lakone mburi isih dawa iya ayo diteruske sowan Pepunden Pandhawa Sajayana rapat pleno wigati ya ngerti ora apa isine rapat sajae kok kaya arep anu napake kamulyaning Ndara Gatotkaca ya disowani ora ya nganggo gendhing apa sakarmu sing waton kepenak ya sing waton iso dirasake ya kabeh gendhing iso dirasake to iya coba nek sing ning gedhombyang ora karo-karuan ya janeng nalaka kapiranget
Nambang pangepasulan utamaneka ingkang toya kusuma Yono Sumawur